Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para alim, para ulama, para bini sepuh, ugi asatidz wa asatidzah ingkang sanget kawula mulyakaken lan kawula taati, para rawuh jamaah majelis doa tabarukan cengkir ingkang sanget kawula hormati lan kawula banggaaken lan ugi mugi-mugi dibanggaaken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Monggo kita nerusaken pengaosan penjelasan malam Jumat yang lalu nggih niku tentang bagaimana cara menyikapi wabah penyakit wabil khusus corona kados tahun-tahun ngeten iki wau. Sing kala wingi sampun dijelasaken bagaimana cara kita menghadapi suatu wabah penyakit kados ngeten. Sing pertama, secara rohani kula panjenengan kedah harus husnudzon dumateng Allah Subhanahu wa taala bahwa semua yang terjadi ini pasti ada barokah, manfaat dan hikmah yang sangat besar di balik semua kejadian ini. Yang nomor dua, secara rohani, mari ufsus salam. Marilah kita tebarkan salam dimanapun kita berada. Ketemu konco, uluk salam. Dimanapun masuk rumah, uluk salam. Ketika semua kita uluk salam, insya Allah kita akan mendapatkan keselamatan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kita tidak ada yang tahu dari mulut siapa doa itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau ada orang uluk salam kepada kita, assalamualaikum, muga-muga sampean selamat. Sedangkan anak yang mengucapkan salam itu pada waktu itu diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga menjadikan selamatnya kita semua. Yang nomor selanjutnya secara zahir, bagaimana cara menyikapinya? Boten wonten malih, monggo kula panjenengan njaga masalah kebersihan. Ngapunten, kebersihan iku kados remeh tetapi sangat luar biasa fadilahnya. Innallaha nadhif wa innallaha yuhibbun nadhif. Allah itu bersih dan sangat menyukai kebersihan. Berarti kalau kita ingin dicintai oleh Allah, monggo kula panjenengan menjaga kebersihan. Kalau kula menjaga kebersihan, menjaga cara berpakaian, napa mohon bersih, berarti kula panjenengan termasuk tiyang sing dicintai oleh Allah. Nek wis dicintai oleh Allah, kula panjenengan bakal dislametaken dening Allah dugi perkara-perkara sing ndadosaken manah kula panjenengan susah ila yaumil qiyamah. Wonten salah setunggalipun riwayat Kanjeng Nabi niku nate susah sangat. Mana ini ki susah sampai Kanjeng Nabi niki mular. Ngoten. Nopo kok susah, nopo kok mular? Mergo biasai malaikat Jibril niku balak-balik sowan, pada waktu niki malaikat Jibril niku lami boten sowan dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal inilah yang menjadikan manahipun Kanjeng Nabi niku susah. Ningali keadaan Rasulullah ngeten iki Gusti Allah mboten tega, akhiri Gusti Allah ngengken malaikat Jibril nemui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
bareng malaikat Jibril sowan teng Kanjeng Nabi bunga manai seremen bunga. Akhirnya Kanjeng Nabi nedi ngapunten tentang malaikat Jibril. Ngapunten malaikat Jibril, kula badhe matur. Ma habasaka ya Jibril. Napa jenengan kok lami mboten sowan teng kula, mboten ngancani kula, mboten terlentang kula wonten napa malaikat Jibril? Bilih kula nggada kesalahan, panjenengan tuduhaken kesalahan kula lan kula badhe nyuwun ngapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dijawab dening malaikat Jibril alaihi salatu wassalam, ngapunten Kanjeng Nabi, wa kaifa na'tikum wa antum la tukallimuna adfarakum wa la ta'khuduna syawaribikum wa la tunkuna jawaribikum wa la tastakun. Ngapunten Kanjeng Nabi, bagaimana saya bisa menemui engkau sedangkan ada penghalang antara saya dengan engkau ya Rasulullah. Napa malaikat Jibril? Wa kaifa na'tikum wa antum la tukallimun alfarakum. Ada penghalang di antara kula kali panjenengan malaikat Kanjeng Nabi. Napa penghalangi malaikat Jibril? Wa antum la tukallimun alfarakum. Jenengan boten purun ketokan kuku, saking semangati oleh dakwah sampai lali boten ketokan kuku. Niki lho. Kanjeng Nabi enggak ketokan kuku tok, sampai lali ketokan kuku saking seringe dakwah. Niku ndadosaken malaikat Jibril boten purun nemoni Kanjeng Nabi. Napa malih kula panjenengan wong Kanjeng Nabi mawon kukune dawa, gara-gara lali sangi senengi dakwah malaikat Jibril mboten purun sowan. Napa maneh kula panjenengan kukune sampai ireng-ireng sampai enggak ditoto sampai diketoki, malaikat rahmat tidak akan mendatangi kita para rawuh. Niki penting sangat. Pun sampai ngremekno ketokan kuku. Wala ta'khuzuna syawaribikum. Niku sampai jenengan oleh dakwah sampai nemen oleh ngerane dakwah sampai lali enggak potong brengos. Saya brengosi panjenengan Kanjeng Nabi sampai dawa-dawa ngoten kok mboten jenengan ketoki. Wala tungkuna borojimakum. Sampai tanganin jenengan iku lho mboten dirambut sampai kotor sedanten. Saking semangat oleh dakwah sampai lali oleh ngeramut awake. Wala tastakun sampai jenengan lali oleh siwakan. Nah, gara-gara niki Kanjeng Nabi kula niki mboten saged nemoni panjenengan. Nah, napa maksudipun para rawuh? Kebersihan sangatlah penting. Wong Kanjeng Nabi tok enggak ketokan kuku, mboten ngeratakno brengose, mboten sampai cuci tangane, sampai lali kosokan gigi. Gara-gara sangi semangati oleh dakwah sampai lali awake dhewe ngoten niku mawon saged ndadosaken malaikat Jibril boten sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula panjenengan sing boten purun ngrawut awake, boten purun jaga kebersihane, wallahi jangankan malaikat Jibril, malaikat rahmat pun tidak akan pernah mendatangi kula panjenengan. Nek malaikat rahmat mboten nekani kula panjenengan, maka tidak ada kebaikan di dalam umur kula panjenengan. Niki mawon para rawuh ingkang saged kawula aturaken, insyaallah pertemuan yang akan datang akan kita bahas masalah bagaimana kaifiyah cara-cara potong brengos, cara-cara siwakan, cara-cara cuci tangan, bahkan cara-cara ketokan kuku inda syariah menurut ilmu syariat Islam yang dibenarkan, yang membawa barokah manfaat, insyaallah akan kita terangkan di pertemuan yang akan datang secara daring. Sekali lagi niki mawon ingkang saged kula aturaken, nyuwun gungi pangapunten bilih wonten tindak tanduk kula, keterangan kula ingkang boten saged nyeceki manah, kula nyuwun gungi pangapunten. Dan saya sangat berterima kasih sebesar-besarnya kepada para pemuda Majelis Doa Tabarukan Cengkir yang sudah semangat membantu perjuangan dakwah saya selama ini.
Billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.